Nggih katuran karo Harjan rawuhipun Anggir Antasena. Pakdhe Udawa slamet tekaku. Aku ngaturke bektiku katur ya Pakdhe. Dangu mboten rawuh wonten Widara Kandhang nggih. Kewajiban kasatriyan akeh Pakdhe. Ya sesuk kapan-kapan tak selake aku tak sowan ning Widara Kandhang. Duwe apa wonten geblek. Kuwi lah seneng aku kuwi. Inggih sampun radi mambu. Kena Udupati tak jotos lho pisan. Wong anak satriya kok di suku geblek rada mambu. Dimas padha raja sak pratamu Dimas. Kakak iya. Slamet tekaku Kang. Aku ngaturke begitu katur ya Kang. Tak tampa pangestu tampan ngono ya Dimas. Iya, ndadekake jimat. Dayanana uripe Antasena. Antasena piye? Janur gunung kadingaren. Sowan ning Projeng Ndorowati ana wigati apa? Sepisan aku ngaturake sembahku katur ngersane Pakdhe Kresna Siwa Ndorowati. Iya, tak tampa. Pangestuku tampan ana. Heeh, angka loro. Janjane aku tekan kene iki kaya dene wong bingung. Lho. Bingung sebab apa? Lah, ngene tak critani. Nek Pakdhe ora prisa, tak caosi prisa supaya ngerti lelakon sing dumadya ning kasatriyan Jodipati sing magepokan karo bapak. Bapakmu Werkudara. Heeh. Lho, bapakmu ya gene Antasena. Bapak ki sono karo tengah sasi iki lunga. Karo tengah sasi iki lunga. Saka kasatriyan Jodipati, geger anak-anak Kakang Antarja, Kakang Garwaca, aku bingung kabeh. Wah, si Mbok Arimbile nangis gulung koming. Lah bapak kira tau lunga kok ujug-ujug lunga mongko tanpa pamit. Gagak bongkol podang binureyan macan anggelur kuwi ora ana sing diweling karo bapak tindake ning endi. Andadake bingung. Mula Kakang Garwaca Kakang Antarja nyebar. Aku ya melu goleki bapak. Aku ki nuwun sewu. Aku ki rumangsani wong bodho kok ya dadak goleki bapak ki. Barang tekan dalane aku bingung. Aku lek arep golekku nendi lek takon sapa. Wong bapak ora pamit, bapak kuwi ora ana welingan apa-apa. Iya. Lah Sukalima apa wis tok marani? Bapakmu ki siswa Sukalima sing ditresnani karo Begawan Durna. Aku sowan ning Sukalima, Simbah Durna ora ngerti lungane bapak. Bapak ora ning Sukalima. Ora ning Sukalima? Ora. Lah terus aku mandeg dalan bingung. Aku kelingan karo Pakdhe Kresna. Nyut. Sing mak nyut apane? Pikir aku ki lho. Pikir aku ki mak nyut kelingan Pakdhe Kresna. Pakdhe Kresna ki titi sing Sang Hyang Bathara Wisnu, dewa sing tukang nentremke jagat. Mula Pakdhe Kresna kuwi diarani sastra sumena tegese kang paningal sewu. Pakdhe kuwi ngerti sadurunge winarah, ngerti lelakon sing Pakdhe ora prisa. Lah saiki tekaku ning papan kene, aku arep nyuwun priksa karo Pakdhe. Bapakku ki nendi? Nek pancen bapakku isih sugeng, tak paranane tak jake kundur ning Jodipati. Nek bapakku ki upama jinempana ing angin utawa ilang tanpa tilas, tegese bapak wis ora ana. Muga-muga aku iso nemokke kuwananu kunarpane bapak, tak boyonge ning Jodipati, tak ruktine sak tataning panembah. Karo aku arep takon nek bapak ki ora ana, bapak ki agamane apa to, Pakdhe? Lah kowe ki edan lho. Anak kok ora ngerti. Bapak ki ya ora tau salat, ya ora tau. Aku ki bingung bapak ki apa kepercayaan apa kepiye. Sing wigati nek upama ketemu mengko iso dirukti sak tataning panembah. Lah iya. Lah saiki aku takon karo Pakdhe, bapak kuwi nendi? Nek bapak kuwi pancen lunga lan isih sugeng tuduna. Nggone ngendi? Nadyan adoh dikaya ngapa tak golekane. Mengko tak aturane kundur. Nek bapak kaya sing wis tak ngendikake mau ya muga-muga aja. Bapak wis ora ana, kunarpane tak ruktine. Nek Pakdhe iso nuduhke matur nuwun, nek Pakdhe ora iso nuduhke, kowe ngerti to watake Antasena? Nek Pakdhe ora iso nuduhke, ngerti to watakku? Iya, aku ngerti. Aku ngamuk nang kene. Lho. Ngamuk tegese wis pokoke ngamuk. Aku nguyuh sak nggon-nggon. Kowe ki anak satriya kok polahmu kaya Panakawan. Ya wis ben aku ndunggal warisan kok. Aku ngamuk ning Ndorowati, aku ora wedi karo Mak Cilik Setyaki, aku ora wedi karo Pakdhe Udawa,
Apa meneh anakmu lanang Samba kuwi selawase ora tau perang. Ming nang salon wae. Luluran bubuti kuku. Ngerok. Aku ora wedi sapa. Lho apa meneh kene ana Siwa Mandura. Siwa Mandura arep mbelani karo Pak Dikresna, aku ya ora wedi. Wis ngono wae, ngerti to Pak Antasena iku ora wedi karo sapa-sapa. Lho nek anak awakku wis mengkilap kaya ngene iki. Medeni. Jagat Dewa Bathara. Antasena piye? Saiki ngene. Kowe kuwi ya wong lantip. Kowe kuwi ya wong pinter. Senadyan Antasena kuwi wong kau, wong dosa, wong mlaha, apa anane kowe ora iso basa, kowe ora iso tata krama, nanging ngerti ya, uripmu keparenging Jawata kuwi dadi wong ndhugal kewarisan, monggo kinayoman dening para Jawata. Mula akeh sing padha ngandhakake anak Ngamarta kuwi ming loro sing dadi pepethingan, siji Wisanggeni, loro Antasena. Lah nek nganti kowe kok goleki bapakmu dadak takon karo aku iki nek ngono nggonmu duwe utawa nggonmu dikondhangake dadi wong pinter, dadi wong ndhugal kewarisan kuwi ora ana gunane. Ora ana gunane ya. Nek ngono Antasena sing dikondhangke wong lantip panggraitane kuwi ya ming kabar tok, ning nyatane ora ana. Ya ngono apa piye? Aku gah ngene iki. Aku nek diomongan diolak-walik ngene iki aku gah. Aku iki ngalem Pakde dadi Nalindra sing pancen ngerti sakjroning winara kok sampean malah balik karo aku. Lho, ora balik. Ning nyatane kok ngono kok. Ning nyatane aku ngrasake aku ora iso goleki karo bapak. Lah, tegese urung binuka, wiwara. Bapakmu menyang endi? Tegese bapakmu dina iki lagi dadi lakon, dikersake dening panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Nah, dadi pinter kaya ngapa? Pinter njara langit persasat pendhita ingkang wis sak traju sak bobot kalahan para Jawata wae. Nek tok takoni mongko durung dadi keparenging dewa, bapakmu dingerteni menyang endi ora bakal ngerti, nadyan wakmu Ndarawati ya ora bakal ngerti. Ngono ya, Dik. Iya. Mula aja banjur nganggo akal, ning gunakno nganggo akal. Lah saiki ngene, saiki gentenan bae, gentenan piye? Nek pancen kowe wong pinter, nek pancen kowe wong lantip, aku sago nuduhi bapakmu menyang endi, ning kowe kudu sago madangke kahanan Ndarawati. Gosik. Kok sampeyan ngendika madangke kahanan Ndarawati iki mbok diganti sekringe sik. Lho, tegese ngene lho. Padangno kahanan Ndarawati. Padangno kahanan Ndarawati, Ndarawati sing padang, Ndarawati katon tentrem, Ndarawati ora ana apa-apa kok. Tumrap kowe ora ana apa-apa. Ning swasana iki tonton nganggo permana jati. Tontonan nganggo netra batin. Kahanane wakmu ing Ndarawati iki kepiye? Yen kowe iso madangke kahanane wakmu ing Ndarawati, bapakmu tak goleki, tak duduhi nandi dununge bapakmu. Ayo pikiran. Gunakno atimu Antasena. Gunakno lantiping panggraitamu. Aja kaya wong bodho lunga-lunga, kowe anak Werkudara lho, kowe putu dewa lho. Nek ora iso ngerti petenging pun wong Ndarawati, ora ana gunane kowe dadi anak Werkudara. Kagat risangga pirangu rinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana ing candak di lho ngerti apa sing dadi sebabe Ndarawati eneng daya. Dayahe mbutuhke pusaka negara Ndarawati arep nggo tamba negarane le Ketaman Pegebluk. Cocok apa ora? Aku ora wani matur, ora usah wedi. Ora usah wedi. Jare sampeyan ngendikake padangno atine Kresna. Bareng tak gagapi, aku manteng pangestiku, aku entuk palimarmaning Gusti ngakarya jagat. Aku entuk pituduh. Neng kene eneng daya. Nuwun sewu aku ora ngarani sapa-sapa ning aku nyebutke daya. Aku ora nyebut jeneng. Aku ora nyebut inisial. Inisial iki apa? Ini dan itu. Sama-sama sial. Tegese aku ora nyebutke jeneng. Ning aku nggagapi neng kene ana kahanan sing Pakde ora patiya seneng, sing Pakde ora patiya dadi renaning penggalih. Mula wektu dina iki kersane Pakde piye? Apa daya kuwi tak larak metu, apa daya kuwi tak jotosi, apa daya kuwi karepmu piye aku manggep kare manut.
Pakde dawuh aku nyendikani. Ora sawedi Pakde. Nek Pakde ngendika aku ngestokake dawuh. Nek Pakde ora ngendika aku ya ora bakal ngestokake dawuh Pakde. Wah, gugu ngarepe dhewe panusmaning jajalanan sukertane bawane iblis anat. Kresna, yen pancen kowe ora bagel maringake wujuding Sekar Cangkok Wijayamulya ora usah ndadake kongkonan bocah edan iki. Supaya kok nyendu kalopun Kakang. Ora usah dadak didemok jenenge, ora usah dadak disebut aku ki Daya. Aku ki wong tuwa, dibalang liring wae kowe krasa. Lah kok drangap-drangap ucape Antasena ngarani Antana Daya negara Ndarawati sing gawe peteng ati ning Kyai Prabu Kresna. Kowe pancen sengaja ora bakal maringake Sekar Wijayakusuma. Ya, aku ora apa-apa. Aku ora apa-apa. Ning aja nganggep pon Kakang ki kadang murda nata Ndarawati. Sing gedhe pangapuramu lho, Dik. Ora apa-apa Antasena, ora apa-apa. Pancen kowe wong pinter, pancen kowe wong lantip. Heeh. Mergo rasaku ora kepenak. Koko Prabu rawuh nyuwun ngambil Sekar Wijayakusuma. Mongko alasane dienggo dadi sarana waluyaning Projeng Mandura kene Ketaman Pegebluk. Ayo. Mora aku saiki tak takon karo kowe. Cocok ora karo atiku? Perkara apa? Wah, iki jan adu pinteran tenan iki. Perkara apa tak wangsuli? Kowe kok wani nyendu karo Koko Prabu Mandura, kuwi dasarmu apa? Dasarku aku ora percaya. Dasare ora percaya sebabe apa? Nek ditonton nganggo netra lair pancen kae Siwa Mandura, ning batin kok rasaku gagap-gagap. Rasamu gagap-gagap piye? Rasaku kaya ora yakin nek kae Siwa Mandura. Weh lah dalah, cocok Antasena. Weh lah nek ngono metu. Lho. Metu piye? Lah pirang nomoran? Hus. Kowe iki anake Werkudara kok isih seneng kaya ngono. Nggo cegalek. Bangane ora. Aku nek ngantuk nek ora nylentrem. Nylentrem ngawur kok. Salahe angel-angel. Terus kersane Pakde piye? Kowe madangke penggali Pakdemu Ndarawati aja mung ketanggungan kersane padangno sisan Ndarawati. Kersane piye? Sing mlayu kae oyaken. Aku tak weruh kaya ngopo jatine. Ya, nyuwun pangestu. Ning sampean aja ngapusi lho. Nek aku iso ngrampungi Siwa Mandura, sampean kudu ngaturke nanti Bapak. Iya Antasena, wis lenggah prayoga badhe oyake. Setyaki kok maju ki arep ngopo? Kula menika meri. Lho, meri perkara apa? Oh, Prabu menika menawi rembagan Nanggira Antasena. Rembaganipun piyayi lantip panggraitanipun menika boten saged dipun mirengaken. Lan sampun kula boten saged gaduk gagapi dhateng penggali panjenengan. Ing atasane karo cah nom kok lirembugan perkara batin. Kula menika mbok kepengin sanget saged awas-awas kita kados dene Anggira Antasena. Pengen to? Iya, saestu. Lah kowe iki dudu Antasena, kowe ya dudu Kresna. Kowe kuwi Setyaki. Setyaki kuwi pakaryane minangka dadi senopati sing tok gunake akal dudu kok akal. Mula Antasena kae kuwi wong komplit. Ya digdaya, batine ya lantip. Lah yen kowe kuwi kurang komplit, kowe kuwi digdaya kendel wani ning batinmu ketul. Mula kowe ora iso nyawang lelakon sing iso disawang nganggo netra batin. Lah menika ingkang kula sanget kepengin saged kula menika nadyan digdaya dados senopati ning ya batin kula menika awas. Kudu nglakoni. Kudu nglakoni. Kelambahi napa? Lho, prihatin.
Wong prihatin ki ngasah batin, wong tapa brata ki ngasah batin, mula batine lantip. Saga. Sago, saga. Tenan, saestu. Ora usah mangan apa-apa poso. Iya, saga. Pinten-pinten. Yen arep lantip panggraitane ya sak ora-orane paling sithike ya 40 dina. Saga. Kowe wong betah ngelih kok. Iya, kula saga. Banjur nglakoni tapa ning pucuk gunung. Kanthi sikil ngadeg siji, dada sedakep ana ing dada setahun. Ngadeg sikil siji, iya. Tangane sedakep ning dada. Piye Kakang Udawa? Sagah ngawon. Menika gampil kok mengki kula nyasake egrang. Iya sagah. Sago? Sagah. Setahun sagah. Nek wis kuwi mengko mangane setahun ming woh-wohan. Ngrawat kula kulina. Bagus. Sak banjure kuwi engko ngebleng 3 dina, ora kena srating srengenge, ora kena ana cahya sing mlebu sarta mbok weruhi, kudu peteng dedet. Sagah menika kula kulina. Sak bubare kuwi aja campur bojomu 3 sasi. Wala menika ingkang kedah kula pitang mangambal-ambal. Piye, abot apa nglakoni? Nggih, nek Koko Prabu rumiyin kula pengin nglampahi kados mekaten. Aku ora nglakoni mergo aku wis bisa wiwit lair. Wong kuwi kodrate urip ning alam padang kuwi kepinteran lan sak piturute bab sugih, miskin, bungah, susah lan kepinteran kuwi ginarisake dening panguwasaning dat campur wing dat. Lair ana ing alam padang dadi wong bodho lunga-lunga, ora ngerti lor kidul wetan kulon. Kuwi ya eneng. Lair ana ing alam padang dadi wong pinter. Lair ana ing alam padang dadi bocah durung sepirwa wis wasis, wis awas paningale ku ya pirang-pirang. Kabeh mau ora kok saka panggulawentah, nanging kabeh mau saka kodrating Hyang Maha Nasa. Saka parenging Hyang Maha Tunggal. Upama ta iki dina pun Kakang dijabel nggone duwe rasa duwe kawaskitan kang kaya mengkene mau, mestine Kresna ya ora bakal weruh kahanan ingkang lumantar paningal batin. Mekaten Prabu. Iya. Mula wong kuwi wajibe nglakoni kewajibane ingin disampirake ana ing pundhaking saben titah ing gumlaraning jagat mau dilakoni kanthi tuwajuh, ora usah sok meri karo keluwihaning wong liya. Kowe dadi senopati ya dadi senopati sing apik. Kakang Udawa dadi pati ya dadi pati sing becik. Nglakoni kewajiban kanthi jujur, ikhlas lan sabar. Kanthi kaya mengkono kuwi wis prayoga banget. Kowe wis nindakake marang dawuhing Hyang Maha Nasa lumantar uripmu ingkang wis diparingi dening Hyang Tunggal. Matur sembah nuwun Koko Prabu pencerahan-pencerahan ingkang kados mekaten menika. Andadosaken padhang raos sing manah kula. Iya, Setyaki kok basamu kok rada angel saiki. Nggih, kados mekaten menika. Udawa wonten timbalan. Awat-awat ana Antasena kepareng Paduka. Ora usah melu-melu men dirampungi anakku lanang Rambu Gumbala. Nuwun ngestaken dawuh. Bubarno kang padha seba ingsun kundur ngedaton kawula nuwun pamit matal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Patih Udawa.